kek ana lagu iki. Lah terah kuwi bakul gedang ora irit ki piye? Bakul ta Pak niku? Lah Terus bathine ngoten niku damel napa lho Pak? Pak. Oh niki mundute nggih wonten pudak mriko ngoten. Nggih to? Walah nggih lek jenengan. Pinarak to Mas. Lek jenengan gadah gedang jenengan dol teng mriki. Eman. Alah kuwayu saestu. Eman gedangku tak dol. Kamu kan nek dipikir ket mang ngladeni awake dhewe wis piro lho. Oke lho. Tanpa diladeni awake dhewe iki yo kluwen lho ket esuke Tenan. umpama. Jane. Lah iya. Matur nuwun nggih Mas. Pun karek kersa napa ngono lho gek jenengan milih jenengan yo napa ngono. Ature Niku apa lagi panjenengan to? mengke dalu diincim. Anu titip lho yu biasane yu. Bapak Emang Sudin ngersakne napa? Ya padha to? Padha to? Oh padha lek no. Suwe lek kapok we. Iwang sak gojlok iki ket mang. Monggo niki manggung sore pamundhutanipun Mas Yoyok saking Sumoroto. Iki lho Mas tak ladeni.
suwun Mbak Mami ugi kru karawitan mugi-mugi tansah ngrembaka hanjayeng bawana salam budaya matur nuwun niki wonten kalian madang sik to santiku kek kaya lagi bar madang to bodonan arek iris Allah karepmu kono niki berhubung para pradonga tansih ngayahi jejiban lumaing piring kridaning sendok alias dahar sate matur sembah nuwun kagem Bapak Suprapto dalah garwa ugi putra mantu lan putra putri sampun pokoke nyugata sembarang ringoh patuta sitok rong dilulun sitok wis metu sitok rong dilulun sitok metu jan pokoke jan bejo tenan iki nggih dina kingke wong-wong ning panggung iki bejo kadang iso dinoblek ngantek perih ning weteng tenan ngono kuwi ya tau lho Mas ya Allah tibane kelalen sing tawon nah ora teko bocah wong ning kono ning Brojo Gantang kono kok desane nggih niki dina jan nemu bejo ya suwira tanggapan pisan banyu mili suguhane kene ora atik sego Mas diet bojonan kan sego dereng oh diet kabeh sinden iki rumangsa kelemon kabeh direwang ana diet ya panggah ora kuru wis saiki iki patuta ngombe dadi gajih tenan banyu saiki karo banyu mben iki apa to bedane nambah nah aku katik ya gumun laran sinden iki saiki ora aneh lho sinden kuru liyane bureni iki Kuru piye wong kaya ngene ya iki lha ndi wong awakmu kur kaya kuwi jenengan ki ora ngeroh lek dek kae aku saiki wis mundhak wis oh imbuhan sego iya tak imbuhan sajane kluwen kula nate lho yu bebet 43 wis nyindan ae mosok jan kaya kerupuk kae rameni kaya ora tau dingoni lha saiki mosok kadung wis meh kebacut ala wis bene sinden ki nek kuru-kuru ndak patut nggih disyukuri mawon iki nggih paringi Gusti Allah nggih ingon Mbak ingon domong ingan Mbak Reni lho Mbak Reni kok cantik sekali rambu niki sinambi ngrantu tenan sing kagungan dalem iki tenah rezekine sempulur iso renes nyedhekai para yoga karo sinden karo tukang son jan nasek ora leren ket mau tenan lagi tilulun lho wis metu neh aku gumun kopi lho sik separuh dijaluk neh gelase disai teko kene wis sujud panas neh seminggu ngene mau nang etik nah ya iki seminggu ngene ngono tenan mulih ora iso mlaku wis sakit lemune iya mulai-mulai samurai tenan wis ora gerak ya pikantuk salam saking sapa kuwi salam budaya hadir alah Mas Dewantara ugi juru syuting juru penginjenan YouTuber apa nggih wayang kuno kok ngendi Mbak Reni mbuh alamate mbuh oh ndelopo wayang kuno channel YouTuber hadir di sini di lokalisasi ora ning saiki lokalisasi wis dirampas dadi alun-alun lokalisasi ya aku iki ngene kok suwirang nekne lokalisasi lokasi lah iya kok iso
Padha ae wong iki yo mantan begenten. Si aku iki lho Ren, aku apa muni Reni ngono, apa muni Bu Estrini wong aku. Bu, aku tak sawang kene iki wis amping 3 lho. Ibu-ibune sing penerima tamu ke mimi ora apik tenan. Tenang bener. Ya Allah Bu, jenengan kok retirakat tenanan to Bu. Kok tak sawang orang unjuk-unjuk kopi sejimat. Tenan. Diaturi aku ora nyawang blas jenengan ket mau blas romplok-emplok lho Bu. Ya Allah. Lah ya, apa iki lho ngendhek udan lho kira-kira. Oh, mugi-mugi tekabul Bu. Pokoke sesuk lek urung bengi, bar mantenan wayang manten wis bodho nyapa-nyapa kuwi lagi udan sing deres Bu. Udan slamet, udan becik, wahyu kanggo temanten sak karone, muga-muga kinanten udan sesuk gek ndang dadi. Gese dadi manten sing samayan. Urung tak terus ningku dadi apa? Genahno ya ngarape ya iwak manyar temumpang mangkok manten anyar ngono sesuk bengi buka ikat. Kado. Wong aku dipasat nih. Lah piye aku yo iwak manyar temumpang mangkok. Lah sesuk bengi iki wancine udan temanten anyar kuwi buka ikat. Katok iki wong manten iki wis nganggo baju triwing-triwing ngono kae lho ra katokan lho jan. Ya ampun, Bu, ngene iki lambe turah lho, Bu. Ya guyon, sing penting kula mboten ganggu penyan. Katembene lenggahan nggih. Mangke mbok bilih ngersakaken gending monggo sesarengan sarwa budaya. Sarwa laras. Lek turah ki ngono ku lho ya. Alhamdulillah.
Mas Hadi. Gua pilih badhe ngersakaken lelagon mriki tansah nyadong dawuh. Bleduke gabah. Nyadong duka seneni.